Hadirin para rawuh, lumakune pringgandala seni kali budaya hingga minangka pembeda sastra tembunge inti waran sinareng kaula separa kanca The Real of Music si bontot yang tampan Andi Putra ingkang masih tansah setia ngebakti kali Tri Semara Bakti Seni ingkang pakemipun budi seniman sejati lalenda seni pun latih adi dalam pakerti seniman ingkang minangka ingkang dados juru penerang lan seniman uga ingkang dados juru pendidik seniman uga didadosaken ingkang minangka juru penghibur. Hadirin teng siang puniki ingkang badhe kula awiti sanunggale tari lan selebrasi hadirin para penggawa Andi Putra Bontot ingkang minangka sanunggale wirausan kula separa kanca teng siang puniki ingkang badhe kaula awiti sura dirajaya ningrat lebur dening pangastuti acara kawitan badhe dipun kaula mulai. Ada apa sih, Mbak? Oh ini, lagi banyak harga murah di aplikasi GoPay. Iya benar itu. Bebas bunga, pinjam di Easy Cash, dapatkan kesempatan bebas bunga.